Pak. Protam tomo syobo Pak Gito Gito. Daling Prowadya Bala. Beksa Satya Uda. Dokumentasi saged foto riyen. Ayo Pak Topan foto. Beksa Satria Muda. Asli Kuton Tegal Tirta. Bapak alas tetek kadya rikala tula perjuangan ora pandring turangga esti rinebut sengkut rekata ingkang kelawan durjanding Tojo angkara papan wonten tlatah Tegal Tirta sabe iya Sugeng Prabu Mas Andi karo mesem le nah Mas kembar sakonco apa kembar tong la yo iya dong iya sih iya luwes tenan nyarep dhewe iki iyalah wong loro iki dan iyalah ayo
ya. Wah. Karang penarine ya bagus. Beksa Satria Muda. Jos. Ya. Irfan. Arfan. Oh ya. Ora. Adi-adine dhewe tak ungake ngene yo. Yo tak yo. Ora. Ayo lambene piye? Ayo. Iya lah. Iya. Wah. Oh, penak tenan. Yo, siapke. Yo ilate yo. Ayah. Iya, was. Alor ngidul kawanane gendul. Hey ya, hey ho, iyo. Iya. Tabuh dumunge tugel walah. Dari mana datangnya lintah? Datangnya lintah dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati.
Ya eh. Ono sawung Ono sawo. jarene sukun Jarene Sukon ono duku enak rasane enak rasane. bojo loro mbok ya sing ngerukun saben minggu pondo janae Nandur telo ning pinggir kali. nang pinggir kali Kaline terus milining sawah. milih ning sawah Pamit lunga kok ora bali-bali. nang ndi to Jebul ngrabi tangga sebelah. Kembang kula kembang legi. Kembang jambe arane mayang. Duwe janji kok diblenjani. Muga Gusti paring pepadang. Wis ya, wah. Yo. Beksa satriya muda. Ayo, hae. Ayo Se alo, se kalau kae sadilane alo, se beksa satriya mudya. Wah. Ayo, ilate wah, ngene jan. Ayo, bedo di video. Iya lo. Ya Alo, se labine piye? mbok tinggal lunga Lola ditinggal lunga apa? Lara ati kuwi. Lo. Jos Ayo. Ya. Awas. Kembar Wah, ditoto ambekane le. Ayo. Iye, yo. Wah. Yo. Sing ngedram yo terampil. Yo. Ora sida.
gandrung dasar kepala nyata gandrung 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 tumadune kemakmuran Yo, kikek sikat dari pokoknya nih. Arah hae. Kuda lumping, ya tari, kuda lumping yang elok. Ya tari, kuda yang istimewa. Melihat kesenian kita, jadilannya satrio muda. Melihat kesenian kita, saking tlatah dusun kutot. ya Oh ya. Oh ya. ala ya Oh ya. ala ya Iya. ya ala ya Iya. Bodan permanen. Wah, senengane lho. Wah, Cocok. Oh Iya. ya. Iya. cocok toh, Sak. Iya. Ayo. Ayo. Karang yo sik kembar iso gamel yo dilirik. Iya. Oh, mau bekso. Satrio muda. Yo. Ya. Yo. Mo. Ya. Oh. Yo. Yo. Budal, ayo. Iyo. Iya. Ditoto abekane lho, Mo. Kene, ayo. Iya. Kembar ini ya. Tak tubrukane ngene. Ayo. Yo bekso satrio muda. Wah. Yo budal. Yo. Hoi ho. Ayo. Ya.
Yuk. Iyo. Yo. Oh ya. Hae. Oh ya. Hae. Iya. Oh iya, oh iya, oh iya. Eh. Oh iya, oh iya, oh iya. Yuk. Iya. Tọt lệ bò. Walah, yondrong. Hei. Yuk. Horo. Weh. Oh, saya hati-hati. Walah. Weh. Oh, ya. Ya. Iya, ayo Yuk. tak. Ayo. Yo. Yuk. Oh ya. Yuk. Hae. Yuk. Oh ya. Yuk. Hae. Yuk. Sikat Marina. Yo. Wah. Mak Rida. Iya. Ayo. Oh ya. Hae. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Yo. Ayo. Oh ya. Wah. Yo. Good, ya. Mok. Yuk. Oh yo. Yo budal maju. Hati-hati Maju. le. Kancaku ini. Wah. Ayo. Toto baris. Toto. Ayo. Kumpul. Wah, wis ora kuat awakku. Rene ora kuat awakku. Iya. Brr, tak ambekan sik poh, ngelak aku. Wis iso guyu. Gelek. Yo diwangi nyopoti aksesorise. Yo. Bat. Kene butane, buta tokke kene, Poh. Bat code selingkuh dina foto mung nggih. Aduh. Iki sapa jeneng? Wah. Dur Sarpo Genaka. Pikir sarta kedoko. Tenena. Monggo dibantu kru
Beksa Satria Muda, bendang Bagong, cekat-ceket. Bagong. Dewangi nyopoti ya. Iki Semar ki mau gambleh wae Semar ki. Tenena. Jan Semar ki gambleh tenan kan mau. Tobat. Iso bali ra kowe. Durga iso bali ora? Iki Sarpo Kenaka Oh, bes. Sarpo kena kok iso bali ora? Urung iso. Le bali kon kepiye? Ora bakal bali. Ora bakal loncat, Bo. Wah, wangun tenan. Kuwi wangun ngono kuwi wae. Yo ha Iya, ku beri nama Heli. Heli. Mas Wian sebagai Nari. Sambil bernyanyi-nyanyi. Heli. Kemari. Ayo menari-nari. Heli. Mari. Ayo semua bernyanyi. Ayo. Aku adik kecil. Beri nama siapa? Ku beri nama Heri. Oh, Heli. Ia senang berlari-lari sambil bernyanyi-nyanyi. Yuk. Heri, Yuk, kakak. kemari. Guguk. Ayo lari-lari. Mana? Cak pendek. Wah. Kemari. Wah. Ayo lari-lari. Tak kira sak pendek iki. wah, Sebelah suaranya Mas Rian. Waduh. Tak pendek lu persis jane. Iya. Oh iya. suwun ya, Den. Iki persis banget. Yo. Kok. Yo. Yo. Kene le ketapke le. Yo sing sareh. Kembar sing sareh. Ayo sing sareh, ayo. Ae. Oh ya. Ora oleh guyu. Ayo. Ayo. Candak kowe moh. Moh kecandak wetengku. Ayo ngalah. Wetengku lara tenan. Ora apa-apa. Kene. Iyo, kok candak kowe karepe ngono kuwi ora tak. Wetengku keneng pedang ora apa-apa. Kene. Tetek aku wae. Boten Rama, boten. Wah. Yo, ae. Ayo. Matek aji rawa rontek. Kodal ro pedang. Wetengku ora apa-apa. Ning ngapet loro jane ora apa-apa. Ayo Mas Irfan. Aja dadi sik le. Ayo le. Ocamu kaya wani dilat wesi. Aja dadi sik le. Irfan, ayo. Sabar, Mas, sabar. Ayo. Eling kok karo Imam Ban, eling karo Imam. Eling Imam yo. Yo. Sing sareh. Ayo Mak Rida, disikatke Mak Rida. Ilir-ilir Mak Rida. Karepku ngene iki.
penonton aja mundur. Awas, penonton aja mundur, penonton awas. Awas penonton aja mundur, ayo penonton aja mundur. Kru panitia dijagani, ayo. Ya tubruk. Oh. Ayo. Hei, ayo. Sing gede, ayo. Ayo le.